Nalika ing tengah alas sing sepi, Mbok Rondo mlebu alas kanggo goleki kayu bakar. Ing sacedheke sawijining wit gedhe, Mbok Rondo weruh ana enom cah lanang gumletak ing lemah. Loh, sapa iku? Kok ana wong gak kono? Le, tangi ya. Kowe sapa? Sapa kowe kok ndek kene lapo ndek alas? Sapa jenengmu? Teko ndi kowe? Ayo ngadeg kowe, ayo tak gono sama kowe. Ayo. Hati-hati le, hati-hati. Kowe kenapa le? Kowe tekan ndi? Lapo kok iso sampe turun di alas? Aku ora ngerti. Aku mau moro-moro turun nang alas. Loh, emangnya kowe gak ndek keluarga ta? Kok sampe turun di alas? Ora duwe. Ya apa lah nek kowe tak pek anak ae. Sopo jenengmu? Kula mboten gadah nami. Ya wis kowe tak jenenge ande-ande lumut ae yo. Nggih. Iya, ya Allah. Aduh, apa ya? Ro gak sih? Krungu-krungu lho Mbok Rondo duwe anak ganteng rek, nemu ndek alas. Iya, sapa ya jenenge ya? Krungu-krungu sih, Mbok Rondo golek mantu. Ya apa kene coba parani omang. Ayo. Yuk. Tolong sebrangno awak dhewe nang omahe Mbok Rondo saiki. Ana apa rame-rame nang omahe Mbok Rondo? Aja kakean omong. Ayo sebrangno kene cepet. Tapi ana siji syaraté. Para klenting banjur nyetujui syarat Yuyu Kangkang kanggo nerusake perjalanan lan banjur nyabrang kali. Klenting biru sing dadi kapisan, sebanjure klenting abang lan klenting ungu uga nindakake perkara sing padha. Lan akhire klenting ijo sing ragu pungkasane milih nyetujui syarat Yuyu Kangkang kanggo nerusake perjalanan. Yuk, aku mau ero. Akeh klenting sing mbok terno nang omahe Mbok Rondo. Saiki terno nyebrang aku. Oh, kono iku mau badek elek, gak sudi aku. Oh, anjane awas kon yo. Mbok Rondo. Iya, enek apa? Mbok, krungu-krungu sampean duwe Joko katene golek mantu. Nggih ta, Mbok? Nggih, Nduk, Cayu. Sik ya tak celuk anakku. Le, ande-ande. Iki lho anak sing goleki le. Dalem, Bu. Iki lho jare kowe golek jodoh, iki lho pilihan. Endi? Iki kabeh. Iya, Le. Mau wis? Ya Allah. Ya apa sih? Gak gelem endo areke nduk sepurane ya wis balik amole ae. Aduh, Mbak. Iya sepurane ya nduk wis balik ae nduk. Arek gak gelem wis balik ae. Iya wis, Mbak. Sepurane. Aku sidorono gak yo. Tapi wis kadung tutuk kene. Ya wis lah. Mbok Rondo. Apa? Loh. Apa kon? Apa tujuanmu rene? Lapa kon ngidak-ngidak teras omaku? Kula kajake nglamar yo jenengan, Mbok. Wong arek ayu-ayu emang ditolak dan kon sing welek, mambu lebus, gak wangi, gak ayu. Jembek. Pasti ya anakku malah jembek. 3 Wes ta lah, Mbok, jenengan celukaken. Aja maksa-maksa. Jenengan celukaken, Mbok. Iya rek iki rek, gosek nang ngono. Le. Dande. Le. Halo, Bu.
Ini di ngarep iku ana kelenteng kuning, welek mau badhe. Kate nglamang dadi Sopo, Bu? kon. Aja gelem, aja metu ngomong. Gak apa-apa lho. Aja, Le. Didelok sik. Ayo, Aja, jangan Le. didelok sik. Aja, Le. Bojoku. Gak apa-apa. Aja, Le. Sik, sik, yo sik, sik. Aja. Sik. Iki lah Dewi Sekar Taji sih. Iki bojoku mbiyen. Kowe ndek bojo ta? Duwe, Mbok. Ya iki. Masa bojomu elek le kaya ngene? Iya, Mbok. Biyen sakurunge aku lali ingatan iku iki bojoku. Loh, iki kan Kakang Panji sing biyen iku katene dijodohake ambek aku. Iya, Mbok, iki wonge. Kok aku bingung sih ngrungokno ceritane. Si, ayo menjero, ayo menjero. Ya ayo, Mbok. Ayo. Terus kayak ngenteni apa kok arek iki gambar rapi-rapi le? Lah iku biyen kate rabi, Mbok. Terus arek iki ilang teko kerajaan. Oh, berarti kowe modern rene iku golek arek iki to. Betul, Mbok. Walah, ya wis ya wis. Mene bapakmu jan rene lho. Iya, Mbok, suwun. Sampun nrimo aku apa anane. Kula tak pamit sik nggih, Mbok. Yo. Heh, Kelenteng kuning. Ayo kon Rinio, melu aku. Wis tawa, cepetan Rinio. Heh, wani-wani ne kon yo. Kate ngelamar ande-ande lomut. Kon gak sadar ta? Kan iku welek, membu basin ro ah. Aja mentang-mentang ya ada apa-apa. Aduh, apa sih? Aku iki tunangane Panji. Hah? Aku iki Dewi Sekar Taji. Hah? Masa sih? Masa modelan koyo Temen kon. Ih, temenan. Durok membu badek welek ngono. Wes, ayo wes. Panji, aku ngerti kowe lan Dewi Sekar Taji. Dheweke putriku. Romo. Prabu Airlangga. Kula mantep milih Kelenteng Kuning menawa garwa kula. Aku ngasuh dheweke supaya duwe rasa ajining diri lan sopan. Kanthi cara lan pilihan sing beda-beda, pungkasane para klenting tekan kadipaten. Saka cerita iki, kita sinau yen kaendahan sejati ora katon saka njaba, nanging saka ati sing jujur, tumindak sing becik lan budi pekerti sing luhur. Amarga ing pungkasane kabecikan mesti bakal menang. Behind the scene. Lho. Rene lho. Lapa kon, Bu?